rambabar kang pondomulyo satu dua. Biar budaya campur sari Panji Laras Jawa Timur. Para rawuh sugeng siang, sugeng pebanggian wonten menika gelar campur sari Jawa Timur bekerja bareng Borneo Sound System.
Ingat dipun abadikan Dikit Video Shooting Production Putra Daerah. Datangnya dari Senduro Lumajang pimpinan Cak Gito pribadi. Ingat dipun iringi karawitan Panji Laras Karangsari Sukatono Lumajang pimpinan Bunda Sriani. Ujung tombak di lapangan Mas Junet pribadi calon Sabtu Legi di bulan Jumati Lakir ditunjang pengendang andalan Jawa Timur Mas Edi Suat dan Mas Bayu. Para rawuh minggaipun ibu-ibu warangono wonten sasana pagelaran kairing gendeng pambuka ala Panji Laras semoga. Surup ing tengah wengi sesebut ayub ibu Sriani kita miwiti Panji Laras kang makarti minuti mrelestari murih yuwono Basuki tayub lumajang kondang sinang koyong poro pelandang wis rata tekan jaba kutha Jurodawa padha besa waya surup ing tengah wengi sesebut ayub ibu Sriani. Para rawuh sugeng siang sugeng pepanggihan wonten menika pagelaran seni tayub jawetan ala Lumajang ingkang dipun pandegani ibu-ibu warangono ning Erni ning Jarti ning Hermin ning Elok saking Kitha Malang ingkang dipun tanggap Bapak Murnadi Hari wonten ing dusun Pancen Cepoko Desa Wono Cepoko Ayu bekerja bareng Burnil Sound System datangnya dari Burno ingkang dipun abadikan Dikit Video Shooting Production dan juga ingkang dipun iringi karawitan Panji Laras Karangsari Sugatana Lumajang pimpinan Bunda Sriani ujung tombak di lapangan Mas Junet pribadi ingkang dipun tunjang meriah pakar-pakar seni pakar-pakar terop se Kabupaten Lumajang. Ngidul ngidang Panji Laras kok seliring temen sih waduh kelenting kuning mesem nih ya ngono tak kecepet-cepet Tino iki atiku bunga kabeh oleh undangan nang omahe Murnadi Pak Hari Riri
Dolorado perak podo teko mirsani budaya Jawi seni tayub campur sari. Senengane konco kawula muda mudi saiki Klaras ditaleni panji laras ayo jula-juli la jula juli hari nengko sagunging panghormatan dumateng para rawuh sedaya daya kakung putri sepolan anem kulaturi pinara engkang sekecong seni tayub dolor diarani budaya Jawa kegemarane dolor kuda lahan deso deso Alangkung prayogi emari ngonem wawasan sopo mangke engkang para sojo sojo mbok pilih wonten kalepatan kula nuwun seagunge alak pangap sama sama sugeng rawuh
Katur dumateng undangan Bapak Ibu sadirin sekalian ingkang kula hormati. Ing wekdal menika kula tasnami pramugari ingkang tatos pranata acara ing siang kala mangke ngantos mangke dalu. Monggo setunggal Cak Muhammad saking pojok Argosari ugi Pak Guru Mulyadi saking Sembon ugi Pak Ani saking Talang ugi Cak Saryono saking Benci. Wekdal menika sedaya pramugari minangka sesulipun Bapak Ibu Saipul Ajat Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu sekeluarga. Undangan hadirin undangan hadirin sekalian ingkang kula hormati, ing mriki kula tasnami Saipul Ajat Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu sekeluarga. Mugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng rawuh panjenengan sedaya kang kersa pinarak wonten sak lebetipun terup ngaturaken kanthi rahayu wilujeng. Ananging mboten kesupih Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu sekeluarga. Nuwun sih aku pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Wetalipun mbok bilih wonten pasugatan-pasugatan kirang cecek kirang meranani dhateng rawuh panjenengan sedaya paring penghormatan hidangan dedaharan arupi unjukan kirang tiroso ugi lenggah kirang sekeco tempat kirang prayogi kados makaten. Kula tasnami Saipul Ajat Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu sekeluarga. Nuwun sih aku pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu kang sami rawuh. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, ing mriki rawuh panjenengan wonten dalemipun Bapak Murnadi Pak Hari menika ingkang utami sedaya kemawon sampun dipun suwuni doa restunipun. Angin para jati Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu sekeluarga ing dinten kala wedal kangenan pernikahan putra putri ing tembe kemawon ingkang sampun dipun nikahaken Mas Hari Hasan pikantuk kalian Mbak Indri Wahyu Rengganis lari ke Kalimantan kakung putri yang sampun dipunikaken ing tembe kemawon saged ing binjang sageto dados kaki-kaki laninen-ninen sageto migunani kanthi tumraping bangsa sageto ngayati agami ugi saged berbakti dumateng tiang sepah kekalihipun. Ewadene wonten ing pagelaran langen beksan seni tayub versi Lumajang ing mriki sedaya pramugari saha ibu-ibu waranggana minggahi dhateng para wira pradangga sedaya keman sampun percados ambok beli mangke tayub langan beksan utawi geletak jaipongan badhe lumampah kanthi aman tertib boten wonten alangan aral setunggal punopo punopo. Pramila kangge kandhang kang rawuh ing sang kula mangke lumampahipun sampur kangge penghormatan utawi jaipongan kaping sepindhah kula aturaken dumateng Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu selaku Saipul Ajat ingkang mengkugati gandeng manten kakung putri pedal gandeng keluarga besar seandainipun kaping kali kula aturaken dumateng sedaya para sepuh pining sepuh ugi sesepuh desa perangkat-perangkat setempat ingkang sami rawuh kaping kali kula aturaken dumateng sedaya para terima tamu gandeng ibu-ibu angka terakhir para undangan penggemar langan beksan gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran anahi satripun kula tasnami pramugari so ibu-ibu waranggana minggahi dateng sasana pagelaran ambok bilih mangki wonten kekirangan wonten kelenta kelentunipun bagi sampur manggil panjenengan kirang sae kirang sekeco kula tasnami pramugari saderengipun nuwun gunging pangapunten dhateng para tokoh penggemar langan beksan undangan Bapak Ibu kang sami rawuh wedalipun sampun wanci mandhapipun ibu-ibu waranggana tumuju dateng sasana pagelaran kangge mapak Saipul Ajat Bapak Murnadi Pak Hari saha ibu Murnadi Ibu Hari ugi mantan kakung putri wedalipun kanthi dipun iringi gendeng gedhog ingkang ngaturaken sampur kula aturaken dumateng Cak Subroto Senduro. Monggo Cak Subroto. Gendinge wajib masuhat suminten edar
minggir anakku aja anggonmu kalayang layung broto ana sing duweni nggir genduk anakku Kanjeng Rama aku kadung tresno karo Mas Broto yen iso golek aja kaliyane wae nduk aja kok bacutake Kulaturakan Bapak Murnati, Pak Ari, beserta Ibu. Kulaturi minggar miyen wonten sasana pagelaran ugi Mas Hari Putra beserta Nyonya. Nyonya Rengganis, kami mohon untuk naik dulu di bangku pagelaran. Keranten dipun ura-ura dumateng ibu-ibu warangkono ingkang saking Kitha Malang, ugi paring pangrumatan dumateng para tamu undangan ingkang sampun nyingseni hajatipun panjenengan sami. Monggo untuk Cak Murnati Hari Nyonya, Hari Putra Nyonya Rengganis minggak ono ing sasono pagelaran gendingi kebu giru kodok ngorek kanggu panji laras Swastiastu Namo Buddhaya Salam Kebajikan Pagelaran Seni Tayub Kawitan
ingkang kagungan karya sampun wonten nginggilipun sasana pagelaran. Nggih menika Bapak Murnadi Hari, dalah Ibu Mas Hari Putra, dalah Nyonya ning Rengganis. Ayo Dimas dereke pun kakang minggah ning sasana pagelaran. Nunggih Kang Mas kula dereken Kang Mas Bapak Ibu. Sampai
Oke, sampur yang pertama. Kula aturaken dumateng Cak Murnati Pak Hari beserta nyonya dan juga Mas Hari Putra juga beserta nyonya atas permintaan Yun dibendampingi keluarga besarnya. Di antaranya Bapak Kardi Pak Edi Pancen Cepoko calon Sabtu Legi di bulan Jumadilakhir. Juga Nanggap Tayub grup Ning Erni dari Kota Malang dan juga Cak Karmidi Pariko Pancen. Sekalian Cak Karmin Pancen Cepoko, Cak Rawi Pancen Cepoko, Mas Sulianto Ida Pancen Cepoko, Mas Susilo Wahyu Pancen Cepoko dan juga Cak Paiti Pak Agung Cepoko, Cak Sutomo Cepoko, Bapak Jumali Cepoko, Bapak Sukadi Cepoko, Pak Wiryo Pak Elmi Purut Cepoko, Pak Tupli Pandan Cepoko, Pak Randio Reni Pancen Cepoko, Bapak Suliati Pak Budi Pancen Cepoko, Cak Lebo Kandangan, Mas Budi Putra Kandangan, Bapak Usman Talang, sekalian Bapak Sarap Pak Agus yang datangnya dari Rambaan Sukorjo Pasro Jambe, Pak Piani Rambaan. Ini keluarga besar yang diminta untuk mendampingi tuan rumah yaitu Cak Murnati Pak Hari beserta ibu juga Mas Hari Buta beserta nyonya. Ora ketang Medura kepanjen ayo nduk Erni ngidung telok lemak Meduraan. Ini nanti Medura Kali Pari juga harus siap. Terus Gendo Elok, Gendo Ermin juga harus siap. Siap gerak. Bola abit si taket inom temo bola abit tak inom temo jepo jai mak terang pote dan juga masih keluarga besar Mas Warno datanya dari Duren Cepoko sampur juga di atas Neng Iin Nuryati kakak kandungnya daripada Mas Warno juga keluarga besar bagaimana sampur juga di atas bola abit setak ketemu temo beri mak kerong boleh dan juga Cak Ismail Cepoko Masu Broto datangnya dari Senduro balik kiran kiran asam Tanjung Perak Palabun Tanjung Perak Mak Palabun untuk Mas Subroto bagaimana? Oke, berarti setelah ini bergabung grup pengundang di antaranya Bapak Kepala Desa juga Pak Iwan Mas Surya duduk mandi dulu. Peker bola setak nerantam tak kok tiga saya setak angkuman pangapura belia pencung pamelina pencung merah pangapura sing ijung labi salah nyon sepura Pak Purnati Hari
Pak Kampung Darto juga masih permintaan dari Cak Murnati Hari, sabarnya juga di atas. Yuk Cak Mat, Gendo Erni, Wiro Suarawati. Broken.
Jamang ke Latuk Wih.